upamane jenengan iki andune kakung tak amati saka ngarepi kaya Pak Soekarno. Pak Soekarno nggih. Tak amati saka piringan nggih. Kuwi kaya Karno. Ning basa tak amati saka mburi wae lah. Kaya Kumbakarna. Apa ya nyawanya gerak-gerakan konde kok jenengan iki kok. Mbak, sakniki pindah tapi kok mesake lho nika wis do nunggu kepengin digoyang. Goyang. Monggo Pak Parno goyang Pak Parno niki. Wah, niki wonten jagone keroncong saking Dukuh Kopeng. Salim rumiyin Bapak. Monggo Pak Parno, saged goyang mangke nyawang saged Pak. Wah, nggih. Kok urung panas, Pak. Oh, nggih. Bablas ki yo apa-apa. Aku yo malah seneng kok Pak Jan. Iya, aku yo seneng apa meneh jenengan Jan. Saya gayeng yen mau suasanane adem saiki dadi anget. Pemanasan sik ya, Pak. Iya. Boten gayeng mungkin. Cocok. Biasanya aku ku ngambungi paraya gaya-gaya. Siap diambung kabeh. Wes kok pilih sing salah siji ndi. Sing penting siji, aja tukang drame engko ndak mlayu. Ya wedi. Apa-apa. Pantak dumi siji kok, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Oh nggih. Nggih saklajengipun kita badhe mirengaken pandangu lelagon saking penyanyi andalanipun Campur Sari Manggalaran. Mas Iswanto Jumari. Wah, Kang Jumari, kula ngekang niki. Piye Mas kahanane saiki iso tampil bareng-bareng wis pirang taun Campur Sari Ngaduman. Wis duwe anggone padha beban latihan saiki ditimbali. Mas Daniel lagi iso padha latihan bareng-bareng. Rasane marem nggih. Bengi-bengi tekan jam 1 ora dirasake ngantuk. Saben dina pengine mau bengi ya jek kepengin latihan wae. Nggih, Mas Keling sing ngajak, Pak latihan malih mawon. Wah, cocok Mas, yen awake ora kemuk. Monggo Mas badhe lajen apa Mas ya? Nggih, monggo. Tinggal katresnan. Monggo, majeng mriki Mas Mari. Tarik ya. Monggo.
Baje nyawer. Luar biasa Mas Jumari nggih. Jenengan Gijan luar biasa. Sak najan wis dadi simbah tapi suaranya mantap, tidak mau kalah dengan yang muda. Apa menaiki didukung karo sound system audio GEDW ingkang mijil saking Banyudono. Murah Mas, mak nimbali nes teko gampang. Kaya ono Mas Mimin sekon cikilan ki teko omong gratis Mas. Cocok mesti gratis tekan cekel mesti gratis. Montore digawake ambil sing 10.000 apa sing 5.000. Ning sing penting bali nyangoni. Nggih, nggih. Monggo Bapak Ibu ingkang badhe ngersakaken sound system saged panggihan kalian audio sound system GEDW saking Banyudono Banyu Biru. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu ingkang nembe rawuh. Sugeng kakabik menapa ingkang dados kersanipun saking ingkang menenggu gatinipun inggih Bapak Prabowo Daniel Prabowo. Piye kanca-kanca isih semangat? Semangat? Wah iki toke niki kalih sinoman-sinoman perlu dicas. Iki yoga-yoga dicas imboi wedange ben saya full. Nak Mas Sutris mboten sah, Paulus Sutrisna menika mboten betahaken wedang. Sing penting ana akuane putih cukup sangsaya seger kahanane. Salajengipun monggo kita badhe mirsani saha midhangetaken swantenipun penyanyi ingkang imut-imut yang sudah terkenal melanglang buahnya sampai di mana-mana. Jeung Tias. Sowan malih matur nuwun sanget. Wah, pokoke nak jenengan sowan. Ora nek imut-imut ki nek dipesani
mburi imut. Imut-imut. Imut sing dipirsani apane? Disawang apane yen imut-imut? Nyawang topo? Yen saka ngarep. Waduh. Waduh. Oke. Menika wau sampun ngaturaken ingkang dunya. Nggih Pak Nggih. sinten nika wau ingkang atur Bapak lelangan. Iswanto Jumari pun Oh, Mbah Bapak Kakung Iswanto. tetapi luar biasa. Engko isih kepengin ngejak duet karo jenengan kok, Mbak. Pak mboten ninggali to, Pak? Ngenteni kencange payu. Alah, Wis lho. ditimbang ning wong dibayar dadi Ya, kan nyawer iki kok mau bisa, kok iso. nggih. Ati gawake sekahung kok Mbak teko santai Wes wae. gelem aku sekarang. Nggih. Iki diaturke duet Pak Mas kita ora. Oh, pinter kan Mas. nyanyi. Paul wis monggo. Duet Mas. Wah, iku Mas monggo. Ayo pengen krungu suwantene panjenengan bareng. Apa? Katresnan Katresnan Kak. sejati, Nggih. Mas. Napa Mas? Katresnan sejati, tresno sing sejati aja ninggal rumah ya. Nggih cocok nggih. Nggih. Monggo Bapak Ibu menika wonten panyuwun katresnan sejati saged wonten ing mriki ampun kesupen dipun tawisaken sawerenipun ngendikanipun Mas Tresno mboten. Monggo. Noel ki apa? Cerepong-cerepong. Arep cerepong-cerepong koncone. Iki katresnan sejati. Coba. Durung sida nyanyi lho ketok apik suaraku. Dilalekke karo sing wingi, dikemateni karo sing nang ngarep foto.
nyambungi Oh latihan. Wah, Oh, lah dan mulane luar biasa. tidak. Timbangane latihan nong kafe luwih apik latihan karo campur sari. Oh lah iya, Manunggal. ya tenang ya. Wah. Aduh Pak. Aduh, apa Oke. saya larang? Oke, cocok, Mbak. Iki aku ya ngomong so izin, Mbak. Akeh poho-poho sing do rawuh nang kene. Nggih. Senior. Nggih. Wonten Kakang kula Mas Yusuf Ngadimin MC. Pak Ngadimin. Pak Apa? Ngadimin badhe nyanyi. Oke. Ada apa lho? Nggih. Wonten penyanyi kondang terkenal dari kota Kopeng City, Mas Sita. Raharjo. Oh, Mas Raharjo. Penyanyi reok, ya Oh, penyanyi komplit. Nah, kok nek diduetke mbak aku dadi yo, Mas. Gunung apa iso? Kon Oh, no. boy kon nyanyi wong edan gelem iki. Apa Wah, ya kok siap. iya? Sinten Mas Raharjo? Wonten malih nika Mas Sinten? Bagong Suparlan, Oh, Mas MC terkenal dari Bagong. Dusun Cikilan. Oh, mengaten. Nggih, Lah iki iki sing kon mana? nyanyi sing sinten sih? Sing sapa? Iki Pak Mbak, Marlan. lagak do rawuh kesane do Oh, tapi mengaten. apa yang jadi kesane ingkang namung tugas. Oh, Engko yen tekan nggih. wayahe tak timbal. Oh, mengaten. Nggih. Monggo nggih jenengan tenggahin. Kita lajengaken nggih kanthi lelagon-lelagon campur sari nyuwun pangapunten ing mbok ing bilih samangke tasih kathah kalepananipun menika latihan menika mung seminggu ngedur dados manihun kedahanipun nggih nyuwun pangapunten awit basic kawula menika campur sari rohani nanging kinanjengan dipun jawil dening Kang Mas kula Daniel Prabowo terpaksa kami berlatih kepeksa latihan campur sari ingkang sak menika nembe hit dalasan campur sari anggan. Kita badhe timbali penyanyi salajengipun Mbak Ani saking kota Magelang Gemilang. Monggo Mbak Ani. Nggih, kok ora disepoti to, Mas? Jan iki pancen jan Spot sik to, aku nek ora spot aku ora sedo maju lho, iki Mas. ngerti asal iki Pak niki wong saka ngajuman kok sak sepoti wong dhewe. Nggih. Wah nggih. Pun melangkah pun tekan Nggih, nggih. nggih, monggo. Iki dibesani ana bapak mertua, ibu mertua, ana tanggane Mbak Pepi. Takon nyanyi biasa rekasane wong golek duit ngene oh kan duwe isin. Wis pokoke ngono kuwi. Adol wirang. Dilakoni adol Adol wirang. Ya wis aja wirang, aja isin. Sing penting derek sekeca. nggih. Sakmenika nggih niki marak suwan mriki ingkang ngaturaken doa lan restu kagem temanten nggih sakmenika. Nggih. Menika Mas Harun badhe kados badhe nyuwun lagu kalih nyaweh ngoten Mas Harun. Napa Mas Harun? Mbok pilih wonten pamundutan monggo Pak. Nggih. Monggo ditaweskene di Mas Harun nggih. Nggih. Kula monggo ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu kados mau putri ingkang nembe mawon. Rawuh sinarengan kawula badhe asung pasugata kanthi lelagon saking Jambursari Manunggal Laras. Dan menika wonten Pak mantan Sare. Nggih. Sare tajuk nika wonten guguru budah. Wah, tapi Sugeng sakniki luar siang, biasa. Bu. Saknajane aku ya kaget tok. Namatke dulu. Dah iki kaget tenan. Biyen ki rambute ireng saiki ki malah bule. Nggih. Tapi niki sae lho. Nggih. Dan tamunya. Halo. Nggih. Lah iki MC dangdut sing terkenal ya iki. Aduh. Monggo Mas Luar Mas. biasa niki Nggih, sakmenika nggih, niki. nggih. Monggo Mbak badhe nyekah napa Mbak nggih? seniman. Wonten Puspitono lho nika di Puspito Nolo. Monggo Mas Sutris dueti Mas Sutris karo Mbak Yune ya ora apa-apa. Engko yen entuk sampean kok adine karo adine. Engko yo dibagi.
Tiada yang lebih rindu selain hatimu. Andai engkau tahu rembulan kang sumunan yang sedih senyum tangan alia mengsiram uang bagus. Mas Tresno tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatimu. Andai engkau tahu rembulan kang sumunan yang sedih tresno tangan alia mengsiram uang bagus. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu Selain hatimu, andai engkau tahu rembulan kang sumunan yang sedih tresno tangan alia mengsiram uang bagus. takono liya mung sira sayang. Yo, Suwun, Pak. Puspita Nolo kalian Mas Tresno. Artisnya Ngadiman nggih. Artis terkenal di mana-mana. Di mana-mana. Nggih. Apa meneh paling terkenal nang kebon binatang. Semakin. Ya nang Saiki, kebon binatang iki gawake anu, panganan. Dusun Ngadiman ono artise, yaiku Nggih. Mas Sutresno. Nggih, sakmenika ngaturaken sugeng sonten sugeng pinaraan nggih. Iki temantene kan nembe acara Laki-laki nganteni wonten ing penganten kakung nindakake jejabahan sing wis ditata nang kono Mbak Ani. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng para bapak ibu ingkang ketemben mawon rawuh. Monggo kepareng adung pasugatan rahapi menapa ingkang dados jasanipun Bapak Daniel Prabowo. Monggo Mas, kula nyuwun di SK Mas ya.
Monggo Mbak Amura kula jak mikirin. Lah jobion-jon kene Mbak. Iki khusus kanggo nganten lan kanggo awak dhewe Mbak. Biasanya kita berarti saya tak balik loh hati Mbak. Mesti ono lakoni kudu sabar yen ora sabar cepet. Cepet apa Mas? Cepet. Kula kanca ayo padha sing makan yo. Boleh duit kanthi kerja sing sambung. Iki Mbak, biasanya iki geningit ombane pancen tak gawe lara ati. Lara sak ati kuwi ana 5 perkara siji. Nomor 1, weruh tangga kalunge gedhi. Gara-gara biasane iki lho. Wong wedok yen weruh tanggane kalunge gedhi apa meneh yen pas mantu ngene iki do kalung gedhi, bali ngunek-unekke bojone. Walah to Mas, kancane do kalung gedhi aku kok ya mung nggawa rapi ya. Tolong pulang di mau wisane lho Pak. Pesen Shopee wis akeh. Nomor loro. Nomor loro. Diselingkuhi bojo. Mulane jenengan ki wis ndek bojo apa durung? Sampun kula rada ping 7 niki. Walah, kuwi mesti gara-garane selingkuh. Mboten. Siji, wong omah-omah kuwi seneng padu. Marai congkak. Dasare mung loro. Siji, kakean utang. Bener? Bener. Ping pindho, mesti selingkuh. Ya kuwi sing marai bubar kaya ngono kuwi. Kula niku mboten selingkuh, Pak. Heeh. Kula niku bendina padu amarga napa? Bojone kula niku bingung beli dalane. Jenengan iki jeneng kan duwe jalan tol kabeh buntet. Lah kok iki wis sanjang ala Thomas rada mundur sithik. Aku ngomong ngono kok malah gur gagap-gagap bae. Kok ini gapurane tadi jare. Nomor 3. Nomor 3. Iki sing nomor 3 ki jan mahe lara ati tenan. Nomor 3 sing lanang elek bojone ayu. Jan iki sing bejo kuwi ya sing lanang. Sing lanang kaya Kumbakarna, sing wedok kaya Dewi Ratih. Walah kaya bumi karo langit. Ning sing cilaka sing wedok. Marai lara ati. Nomor 4, Pak. Iki biasane cah nom-nom. Ya Mas Keling, Mas Joko, Mas Haji, sapa sing ndek pacaran ndek bojo? Iki biasane iki nomor 4. Ora duwe duit pacar minggat digondol wong margo njaluk apa-apa ora dituruti. Timbangane Pak, timbangane duwe pacar ora ndek duit pacare minggat. Halo wong kawan pacaran karo aku tak duwiti. Saiki pacaran karo jenengan ketemune ya mung engkol to ya. Ya kan blas. Sangu kok. Lah sing paling parah jaman saiki sing lagi ngetren nomor 5 sing marai lara ati. Duwite entek margo diapusi rondo. Saiki jan rondo kuwi luwih aji timbangane perawan. Rondo ki nang ndi payu tenan jan. Aku ya luwih aji kok.
Mas Yanto siap ndak golek kanca Mas Yanto? Oke. Ketok yang nyanyi ke Mas Yanto. Setuju ya kanca-kanca Mas Yanto nyanyi nih Mas. Hei. Oke. Kapundi? Oke, Mas. Oh, nyawek oh cocok. Siapke nyaweke Mas nggih. Nyanyine diwakili Mas Sukres kok. Siapke nyaweke, Mbak. Iya, Mas. Ayo. Cocok nyaweke, Pak. Kok ngumpetnya kene? Heeh. Wes santai Mas, iki podo lanange Mas, teko tenang wae Mas. Lah padha lanange kok malah wedi rono ki. Ayo rene ora apa-apa. Oke. Tak gendong rene. Oke. Adi gendong Mas, kok adi upai. Nggih. Aku sing niki mawon. Wah, ampun. Niki calon pendeta. Wah, oh awakane sing kaya ngono ki engko dosa. Betul Mas. Nggih, didongake wae Mas Didi, enggal cepet bohno anggene sinau ana ing perguruan tinggi, enggal ditabiske dadi pendeta ning aja lali ya lek cepet-cepet golek bojo. Gimana aja? Apa tak Apa kali Mbak Muhammad Mas Didi? lah aku bingung golek dalane Oh. mau Pak. Nggih, boten bukan. Tak tawake wit mau gratis kok yo ana gelem. Apa meneh nganti njaluk pitukon. Jan ora ana sing gelem blas. Oh, biasanya aku bayar kok. Biasane bahaya. Monggo Mbak, badhe atur lagon menapa nggih? Menika Mbak Amoha ingkang mijil saking Kota Boyolali.
bayangane tak amati iki kok ora ono sing gregeli blas. Pun Jane kula iki rapeti niku wau, Pak. lanang apa wedok? Wedok, Bapak. Wedok. Yuswanipun pinten nggih? Nembe 29. 29. Nak kula 17. Pitulas 17 pindho. Untune telas pitine kendho. Yalah yo Nah, upamane aku isih nom wah jenengan tak lamar tenan. Lah mboten napa-napa wong kalau niku kalih jenengan nggih purun kok. Lah engko ki dadine kek nang kamar kek yut kengkat kengkot kok anane nggawa linggis kabeh. Lah kula madhep mriku jenengan madhep mriku pamane. Nggih, Pak. Mbak, nek upamane do dipamen, Mbak. Dipamen aku dadi Patih Sida Peksa jenengan dadi Sri Tanjung. Nggih, kok asa nyanyi kok asa nggih. Ya nggih. Nggih. Turut, turut. Ayo, Mas. Mungkin Mas, kopi mungkin Mas, pesanan lho. Coba ke Mas. Iya. Cepot coba Mas, pelayon coba Mas. Sri Tanjung. Yo kene sliramu dadi wanita kok lelemihan. Telung sasi lawase. Aku kautus dening Prabu Sulakrama. Mupadi kanggo katremaning praja. Nanging Sri Tanjung nalika aku bali aku kepawarta. Sliramu kok yo sedhek. Jan kebangetan. Sliramu pancen ayu. Kula gantos niki mawon, Bapak. Kok ganti? Aku Patih Sida Peksa. Lah niki Paling bagus ana ing Kadipaten Blambangan. He kanca-kanca paling bagus apa elek iki? Elek. Elek lho. Wong bolong kok tak bagei. Yo meneh, paling bagus apa elek? Elek. Alah wis. Engko tak potong bayarane. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Yo kene tak tinggal 3 dina. Sliramu sedeng karo Prabu Sulakrama. Kok sliramu gatel to yo kebangetan. Sri Tanjung. Aduh, Dek Mas Memen kok dimek-mek iki piye Mas Memen? Aduh. Lah lho kemana? Bosnya jejer Mas Memen Sri Tanjunge muni. Kang Mas. Patih ganti iki wae piye to, Mas? Patih ya kacek adoh. Delong sekawake gagah piteksa ning iki slumprit. Kok ya milih sing kaya ngono? Lah niku tesih atas niku. Loh, nggonku ya luwih atos coba atosno aku ya gelem. Lah capi pundi? Aduh. Oh nggih monggo teng wingking rumiyin. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Aku kurang apa to ya? Dene sliramu kok selingkuh karo Prabu Kamu Sulakrama. kurang bagus. Bagus iki rakyatku nekseni kabeh. Aku bagus ya rakyatku kabeh. Sing Jak kerja sama kok ya rada gelem iki lho. sing ngomong bagus tak ambungi. Oh, balene. Bagus apa elek? Ya wis. Sing ndi? Sing ndi? Cocok iki ngarani aku. Dadi bagus kancaku. Cocok iki diambung karo Sri Tanjung. Ayo. Cocok. Ayo. Payu drumere payu. Ayo Mas Bayu. Ayo Mas Bayu. Dek goleki sak ketemune Sri Tanjunge lagi kumat. Goleki Prabu Sulakrama Sri Tanjung, Sri Tanjung. Dene ingsun lagi wae bali saka ing kono kok ya mentolone sliramu ana ing Katendambangan. Kepengin ketemu karo Prabu Sulakrama. Oh, Sri Tanjung, Sri Tanjung. Gawa kene. Lah keten mawon ora sah ngono. Mang mapan kuwi penak. Manut ki kepenak Mas ya. Ya manute penak to, Pak? Nah, iya cocok. Pinara. Fotone ndi? Ya cocoknya Mas. Coba fotografernya. Oh Mas YouTubernya Mas Agus Sumardi.
Sampun ketinggalan apa Niki Sri Tanjunge lagi kumat, Mas. Ninggal ke aku Patih Cito Beksa. Kok oleh sing kaya ngono kok ya mentolo-mento Sri Tanjung, Sri Tanjung. Aduh, makjub tenan iki, Mas. Mau bengi mimpi apa, Mas Bayu? Empok patos. Empok patos. Ya pisan kan. Piye Mas Bayu rasane Mas Bayu? Alah, Maknyes. lah iki malah sing nanti ya pengen iki, Pak. Wah, iki base. Monggo Mas Yuen. Wah, iki ganti. Iki Sri Tanjunge kok dadi memedingi piye Jo Mlayu kabeh iki. Oh, jadi. Monggo. Mas Yanto monggo Mas. Niki Mbak Sri Tanjung. Sri Tanjung. Iki ana sing kepengin tok keloni. Monggo. Ini Mas Yanto. Ini sih, aku ki Patih Cito Beksa, ecek-eceke yen jenengan ki dadi Prabu Sulakrama sing selingkuh asline kuwi. Jenengan ki seneng karo bojoku ning bojoku gak gelem yo gawe cara jarene bojoku ngoyak. Oh, Pak, lah kempriwet mesake. Mas Prene sithik Thomas lah ya. Macem. Nggih, monggo Mas. Rada asin iki, Pak. Nggih. Ajeng ngaweh, Mas. Oke. Pripun? Niki nyolol lagu napa? Nyanyi apa nyawer? Oh, nyaweh nggih. Taros ki sik ditandak tutuke golek nyanyi ya. Nggih. Sri Tanjung, jeneng sliramu Tega. Tega selingkuh karo Prabu Sulakrama. Aku kurang apa? Aku bagus. Iki ngerti. Iki pusakaku. 11 kawinan, Bapak. Iki pusaka apa jenenge? Hah? Niku nganu arit. Walah kaya ngene. Iki pusaka senggol modot. Senggol Yen modot. disenggol terus Modot kaya dene jenengan. Tutu. Sri Tanjung. Aku duwe piandel, duwe pusaka sing arane pusaka lembu sekilan. Dening sliramu kok ya ora gelem. Upamane yoga-yoga kae numbak aku ketoke kena ning kurang sekilan. Upamane Mas Triyono kae iki nembak aku ketoke kena ning ora apa-apa. Mergo kurang sekilan. Ning sepono sepene pirang taun aku dadi nganten karo sliramu. Lah, mending kula rene tukang drame mawon. Ayo Kak lagi iki ecek-ecek Sik to, Pak. Lah ngene jenengan iki kurang sekilan. Lah ngene tukang drame niku punjul 5 kilan niku. Mulane selek awake dhewe dadi nganes kono wong di anak marga pusakaku kurang sekilan. Kurang sekilan. Jak arep nempel isih kurang Sekilan. mulane ora meteng-meteng. Gur niliti to, Pak. Monggo Mbak, saiki dibikin pamundhut lagu. Lah, monggo Mas, pripi. Nah. Lah nek kula nyanyi sampean ingkang nyawen iku lagune menapa? Binarunging kidung tresno mongko prasa paning jiwa nadyan pinalangan samudra hakmi datan minggolan pekewu kenging tresno bikas saking beda
rinem going awang-awang anak seri rasa paling ati amung siro kuwi to kang tak tresnani Sinurung ing pamutsi obayane datan balik jadi labu tresno akeh rubeta panduwunku kokoe prasetya senadyan nyabrang samudra setiaku ora bakal sun lincati Senadyanku kapucuk ing harga tresnaku ora bakal sirna sakeh rubeda kang tumeka sirna kowe gedene rasa tresno sinamong kidung asmarana setya tumeka aja ini mas wong ayu jadi mating bilang sari ya mung sira mongko mesti kaning nolong nadyan sewu widodari tumurun ing arcapura setiaku ora bakal kenggo ing rasa rubeda kang tumeka rasa tresno sinamong kidung asmarana setya tumeka aja senadyan nyabrang samudra akeh setiaku ora bakal sun lincati senadyan mongkapucuk ing harga tresnaku ora bakal sirna sakeh rubeda kang tumeka sirna kowe gedene rasa tresno sinamong kidung asmarana tumeka setya aja nyawa setya tumeka onjating nyawa Amora kepayon piro Amora? Ah ya Cek. Allah. Ya Allah. Wes kesucianmu ki ternoda ning ndi capcup-capcup kok ya payu 5.000 lho ya. Aku ternodai. Oh lah Sama iya. Mas yang gendut. Yang gedut Nggih, sing nikah, Bu. jaluk imbah no. Jaluk Sing tambah. di mau. Cek. Hei,
sing rada romantis mesra sik Mbak. Engko ben dikeki sing biru apa sing abang. Turene ajeng diijol kesek Pak nika wau. Ya lumayan 5.000 tinimbangane blas ora oleh kena tuku pencol cilot ngono bali. Mekaten para Bapak Ibu pelagon ingkang sampun dipun aturaken saking kanca-kanca Kampus Sari Manunggalares tasih sumadyo angtuh panglipur dumateng panjenengan sedaya. Monggo sakmenika malih ganti sing nyemek-nyemek nasi Mbak. Nggih. Monggo iki Mbak. Nggih. Nggih. Oh. Nggih, Mbak. Badhe nyekah napa menika? Oh, Mas Jumari ndak sih wonten? Mpun wangsul. Seneng bawa iki biasane Mas Jumari wah. Oh, Kang Wasis, ajeng bawa Kang Wasis. Oke, nggih. Monggo ingkang badhe bawa kanca tani. Sinten? Nggih. Mas Awal biasanya bawa Mas. Oke. Nggih tanpa bawa kula nggih sakmen pun nanti bawa ping 3 ya lah. Monggo Mbak Ani. Lho nek liyane lho rile aku meneng wae sepi. Ler jenenge. Nggih, sakmenika diaturaken ingkang sing agemaken sih diaturaken kanca tani. Oh ya, ada yang itu Mas, gimana tadi? Siapa? Pak. Sinten yang bawa Mas Arifin? Oh Mas Samuel. Oh monggo saking yoga mbok wonten kang bawa kersane rada gayeng. Kang Usup, oh monggo Kang Usup. Mak apa catutane kayak iki Mas? Wah, pokoke suasane gayeng. Iki ya pemain ya penyanyi sak kompak sak anake lho, Mbak. Putrane sing kita iki anake. Monggo Mas. Tak kei lagu niku Mas. Sinten sing ajeng berkahi bawa. Cek. Iki Mas, aja nganti diganggu Pake, lagi golek duit ya Mas ya. Engko kepengin sareh Pak Kadus ya pengen nyaweh kan Mas Yusuf nani kok. Niki menawi mangke rada kesnigo. Nyuwun dhateng Mbak Tias langkung paham nika. Nggih, dipun terusaken mari. Siap. Iler Dan mantap tenan Mas. tandur sumile nyuwun taki pun. Masih ana nyun diteke Mas, nggih. Jan suarane kaya Pak Mantos, Mantose ngaduman. Nggih lah. Nggih. Golek Mas, ana Mas. Rasane padha sedhen, bawa kanca tani. Wis sepuh ki kudu nggo sambungan ini ki Mbak, yen ora nggo sambungan ki ngamatke wong ayu ketok elek, ngamatke wong elek ketok ayu, ngamatke kintok kencana katon wingko katon kencana. Manggo wis 5B wis tuwa ki Mbak. Gitu. Napa Pak 5B? BB siji budek, blawuh, buyutan, beseren, omong ya wis biru wi 5B. Niki mboten enten anu, mboten enten teki. Yen bawon Bawon ngoten. Wone Pak niki Pak. Lek kula mboten apa.
Wonten kanca tami sampun diaturaken kalian manunggal laras. Nggih. Kelok Cek, nggih. wah suarane nganti esek kabeh. Mbak. Lah kakean dikumbah sama Mbak Amora tadi Ah, ya. jan Cak opo, Mbak? tenagane jan luar biasa. Ngantek sing ngedram ki tekan saiki ngedrek Wow, lah. Biasane iki Mas Bayu yang dicedhaki wanita ki iso obah-obah. Mbok jenengan cedhak iki malah kaku ora iso apa-apa. Ah, jenengan ki jan pembawa racun. Kalau ki sebagai konco ki wis tak kandhani Mbak Amora. Nek dadi wanita ki sing alus, sing anggun, sing lembut ngono lah kok jebule tibane tekan kene ya jarak. Kumat asale meneh. Nggih. Nggih. Matur nuwun Mbak Ani. Sak lajengipun monggo kula timbali Mbak Tias. Wah, ingkang nyemek-nyemek kalih bawa Mbak Tias. Nggih kangen bawane jenengan. Cek cek cek. Mari Kak. Nggih, sowan malih nggih Bapak nika, mau sing gayang-gayang wis diaturke kabeh. Saniki balik teng alusan malih. Cocok Mbak nika piantun sepuh sami remen manawi nyemek wau ingkang enem sampun dipun paringi ingkang dunya sakniki ingkang sepuh ugi kepengin ingkang nyemek. Monggo Mbak Tias. Nggih, pun ngaturan mari kangen. Oh nggih, monggo Mas. Nggih. Kapan totoro mari kangen.
matur nuwun Mbak Tias damel suasanipun sang saya regeng. Suarane jan luar biasa ndamel kangene warga. Berarti nak duweni rasa kangen sok aku di Wes dangu malih tak nggih, Pak japri J. meneh liwat WA. Wiwah. Tulung WA ku lebokno nang WA-mu ya. Lho kok ngono? Iya dadi engko yen komunikasi ben gampang. Nomere apa Ayo ya? nomere mosok apane sing Nggih, dilebokke. J, sampun. Nggih, Mbak. Nggih. Monggo Bapak Ibu tasih kangen kalih Mbak Amora mboten iki nggih? Wah, wedi yang diambung. Wedi nggih. Kita panggil satu penyanyi yang sungguh luar biasa. Jenenge sapa ya? Ya, saya jenengane jan iki kudu tak genti lau ora ngono gampang. Lanang ora wedok ora. Nggih. Nggih. Monggo Mbak, iki Mbak. Nggih. Nggih Mbak. Ah, jeneng nggih. Ceng. Hei. Mbak, wah jan kangen karo jenengan. Kanca-kanca saiki santai. Mau Mbak Amora kumat ayane. Saiki wis tak tambani tak goleke pawang dadi wong sing genah tenan. Mau anane ngedan orang genah, saiki kepengin Tambah edan iki engko, Pak. Nggih. Saiki pulih, wis pulih. Pikirane wis genep. Pramila iki kepengin langsung pasugoto nyanyi rohani, ngoten. Monggo, Mbak. Hidup ini adalah Kesempatan. Orang ketok edane yen nyanyi ngene iki. Nek kaya mau jan ketok edane tenan. Rada nganu. Iki rada tertib nek ngene iki ya. Semoga hidup kita selamanya selalu menjadi berkat bagi sesama dan hidup kita diberkati oleh Tuhan. Terutama untuk pengantin berdua dalam lindungan Tuhan. Keluarga Bapak Daniel juga selalu diberkati Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan.
ben pas nembang koyo ijan ora ketok yen mau ki ayan. Lek apa nganu nyuwun sengayan-ayan meleh. Jane mono ya ngono nek aku ladeni diimbangi. jenengan iki wis ora kuat tenagane wis entek kudune engko ngombe mafiton Nah, kula dinten mboten kuat imane. Muga-muga imanku tetep kuat dijamu dening Gusti. Nang ngak jajah jenengan yo ketoke ana sing kadang-kadang ora kuat, kadang-kadang kuat, Kadang-kadang mboten. Nggih, matur semenuwun. Menika saking Mbak Ani badhe nyumbang lagu rohani sungguh luar biasa. Nggih lagu rohani sak jeki aku nderek Gusti. Ani
sedaya penyanyi sami jumeneng wonten ing papan menika. Kawula minangka kadang pambiwara saha sulisara saking kadang-kadang campur sari manunggal laras. Ing mbok bilih anggenipun atur panglipur wonten ing sajengandika mliginipun wonten kesanipun Bapak Daniel Prabowo kirang nuju pana saha kirang tapsila kawula nyuwun pangapunten. Mugi Gusti tansah berkahi gesang kita. Prau layar Mas ditutup prau layar bareng-bareng terus leren. Nggih. Monggo